Yo tatak tenan gitu kan yang mati yo is membela bapak nih asli kan yo bil waliden nih ate neng bapak nih yo kesasar is bil mana gue menuju gudang ini gudang kejahatan ini wajahnya kan abang tuh menunjukkan angkara murka neng nek rano ngkong ini yo rai so beda gitu di sini apa di sini bener tuh kan pagi mah bahaya ini terus sorot media ini kira ngatur suruh ngomong Aswatomo kan danga peraupane danga berarti wong temperamental dia bukan temperamental dia wong ini beranyak terong no bosom wayang kan banyak beranyak pasemone jadi dia wong ini terongnya ahli nganu ahli segalanya sakjane jadi wong apik sangar tenan iki multi talent ini dia multi talent untuk bidang kejahatan Bambang Aswatomo ada kan dikendangi kan tak selain Abimanyu, nah Abimanyu kan mati syahid dalam perang Bratayuda. Nah sini ki mati syahid dalam sebuah apa jarene kenekatannya kepengin melu perang ini kan asline ditakdirkan ora oleh perang. Mergane dek niki salah satu wong sing kudu urip sebenarnya ning perang Bratayuda. Ini mergo dek niki yo biru waliden meneh kepengin njajaki sepiro to gedene katresnanku marang wong tuwa. Lan aku kepengin kudu maju ning padharatan. Lah niki enten kesalahane. Ketika maju digondeli karo mbahne aja ngger kowe rasane men perang. Dheke saking semangate lek kepengin biru waliden iki sampe nyilakane wong tuwa. Dheke mlayu mbahne tiba. Dadi mriku mbahne nyupatane. Iki ya rada mesake becake melas. Oleh supatane ya muga-muga kowe rasane melu perang ngger. Muga-muga uripmu langsung tekan swarga. Andilalah kandaran caplok kula. Jelmaane nopo giniane tatan. Nah, ketika ketemu kan bingung lho. Dram. Ya, cara ini pocapane bareng masuk kali pocapane bareng. Pocapane ya, Mas. Waduh, iki cerita di vlogger. Apa jane YouTuber tenan iki? Yen ora sisi pandulu ku iki Irawan, anak pedo geng metuk kelakuku. Dasar keporoyoto paman Aswatomo. Irawan. Ono wigati apa kowe sowan ono ing tapel wates negara Ngastina. Aku mung kepengin manjih kene ing dunung iki para-para putra Pandhawa liyane ingkang wedran saka kasatriyan. Irawan mangertenono. Waku Prabu Duryudana wis ora maestake kowe arep yun bali negara Ngastina sesigar semangka. Mula kowe dina iki uga pasanggran kudu dibubrahke. Yen pancen kang wonten dawuhe wa Prabu Duryudana nuwun sewu paman kula lan para putra Pandhawa liyane mboten saged nyenangkani panyuwune panjenengan. Keparat dasar kowe bocah wangkal ketiban tanganku ambyar dadamu Bambang Irawan maju sejangkah paman tak untapi nyawamu ning kayangane Bathara Yama Dipati srepek langsung ngantar nek yuja layon lasem langsung el rano deboke ra iso nancepke dadi langsung duel mau ding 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 blam wah aja endo Gila, hei, wah. Nah, ini lah rauno setiap.
Setyaki ini akhirnya ditompo karo Setyaki. Seolah-olah ini Setyaki gitu. Matur suwun paman Setyaki. Yo, punduro irawan. Boten kuwi tetep derek bondo itu. Ora semangat ya, punduro. Iki asine iki seolah-olah Aswatama niki sing Setyaki ta. Dewa iki langsung wis sampak to nek niki mlebu isane. Ding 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 ding. Wis jandon to jandon umpamane wayang iki jurang karo latihan ujiannya. Wah, layak-layak jebulono kami tuwane. Tak kira emung dhewe irawan bakal maju nenggalane Aswatama. Setyaki, dasar keporo nyoto. Ono apa Setyaki melu-melu? Aku dikarepe ora melu-melu yen tok kowe ora nglakoke kekerasan nanging kowe wis nyelangkrak sak during tegak nyas marang para putra-putra Pandhawa. Mula aku kudu maju ning paberten. Wah, babo-babo keparat kowe. Setyaki, kowe tak naik dalan loro. Dalan loro sing kepiye? Siji kowe bali awakmu slamet, Pandhawa ora bakal tatu. Ananging loro yen kowe tetep maju bakal tak gawe parang bebalang. Aku milih pilihan sing nomor loro, mending maju. Wah, layak tenan mancran. Cah garbo ruji iki bocah kemendel, maju ning babaratan sigar dadamu. Maju sejangkah aku wandam. Nggih, malu itu gigak mawon. Pak Sinau mau ngadeng. Kulo kepengin sinau langsung ning jenengan. Nang mawon ajaran mboten kepengin sinau wayang teko teng Abirando, Kraton Jogja. Lanjut kulo mlebet pripun? Kulo dinaik kertas sak lembar niko, dikai tanda tangane Pak Sinau pun monggo dikati. Jenengan perjalanan kan kulo ditakoni sik to. Iki nganune ngendi? Domisili ngendi? Kulo temen kulo ngirim surat, wah, to tenan mas. Ini wiraguri pripun? Boten kulo mangkene sakit gitu, cuman gitu persyaratannya jangan kedah sakit nganu sedanten seminggu dua kali masuk, jadi karena ini pembayaran gitu kedah nganu gitu, kemudian sakit nganu menangani pak, betul, baik tenan ikut selang satu bulan dua bulan semangat, bulan ketiga ini kalau masih rada kendu, waduh ya lebih mong saudian mong semanu, ya wah ini rancik bensin gitu. Ora iso aku ora mangkat to. Terus ki mungkilan wis. Wis Mas kok ngono bae lho. Tak jebut. Grepe apa didit to ngono. Ora didit to ngono. Wis tak jebut wae dijemput oleh kanggo dihormatian ngene-ngene. Wah, kok iso ora mangkat iki. Iki lah. Sasi wingi kan kulo bulan apa ya? Juli blas ra mangkat kulo. Sasi Juli kulo terus teko ora tau mangkat to. Dites kulo sawang ngene kon ngono. Wah, sopan-sopan. Caranya nyekeli wayang itu bener iyalah kan angel mantenan dia caranya nyekeli wayang kan lo ketawa gitu wah mas mas sama lagi nih turun metu nih jokum isi dia akhir rando nih kalau gini itu mas nyekeli wayang nih temen cepangan diapal kin lo bingung nih sewang nih lo mas awet jam walu nih lo tekan jam ya rasa wang nih tekan jam loro bumi lo mingkon ngapal ke cepangan isi pertama satu ngeten dua nih pi aduh lali, ora deling-eling. Oh ya dua, ngeten. Iki cepangan gaya apa ya? Iki seolah-olah kaya wong kaya arep maju perang. Tigane iki wis angkatan arep perang tiga. Empat. Empat iki biasane ge nyerang. Lima, limane. Iki gaya apa? Ge pasang kuda tiga. Enam. Tujune. Wah lali, Pak, lali. Tujune biasane ini. Nek saiki sik kok siji loro 3 4 5 6 7 kudu diperagake kabeh. Wah, siji loro telu. Wah, kok wis melepat-melepat niku. Ha niku jare dilalah tekan niku ge perang iki ya kepenak niku. Nah, pertamane kan pun dadak nata mbok tangan loro ini to. Siji. Loro. Kuwi ora oleh kudu harus dengan satu tangan. Soalnya kan nanti nek pas perang ora mungkin harus mbok tangan loro, tetep iki dhewe-dhewe. Ketika iki sing kene nek-nek cara pas noto pertamanan manten pertamane ngenten iki. Setiap dalam pun dimawon lah. Ini mesti pertamanane ngenten iki.
ngajin perang nih, nanti ini biasanya pas tantang-tantangan nanti kok. Nah, makanya singkini pindah cepengan, singkini pun pindah cepengan nih, terus di. Nek niki ngantem, niki ini sing nampani, nampani ini nih. Dang, ngambruk. Niki pindah cepengan nih, terus sini pindah cepengan nih, terus. Kuhara, begini gitu. Jadi persatu tangannya kudu lincah, namanya. Anu nek lincah ini ku, mangke kan. Dengan kebiasaan. Oh. Sing penting niku cara trik-trik carane nyekel wayang bareng. Dasarane. Trik-trik ya. Mari ngongklok. Ah pas ngongklok niku niki wis bali ning posisine ten. Ngongklok. Ah iki arep gantem ngene. Iki lak kaya wong ki nangkis to. Dang ngene didunke. Gantem genti karo diculke. Dadi seolah-olah pas-pas niki to, pas-pas ngene-ngene. Ngene. Nah, kaya gantem ngene. Nah, kene ngene diangkat. Di kaya wong ge diangkat junjung ngene. Angkat junjung ngene. Banting jegler. Diangkat meneh banting jegler buncalke. Ngene iki. Lah nonton niku yo wong ngertane kula medhotke wayang lho ngene iki pas munculke niku tak goceki. Posisi ngene to. Ora tak cul ben ngene cara posisi ngene iki teng sebelah mriki to. Ya pancen ana wayange cuk ora rusak wandanan iki mergo niku pas diangkatne jegler ngene. Iki karo diculke ngene. Ini wis karo ngene. Ini wis soalah wong nggo nonton iki lho, Tur. Kan nek sono digawe teater kan asli wong ngene niku. Ha iki kan jarene soalah nampani. Posisi kabur. Kuwi nampani kan iki tangan kudu iso ngene iki dari posisi ngene iki. Kudu langsung iso ngene iki. Ha ngene iki. Ha ini kan soalah nampani. Jadi iki ceritane Pak Likun belajar dalang iki. Ya niku kula ya dereng oke sing dereng ngerti cuman sedikit sing kula ngono. Mano nek Pak Seno wis sabetane wis kuwuh ngono ya to. Kowe asline pertama tetep ngajari teknik dasar ngene iki sik tetepan tetep kafe to. Nek mboten wing bodho lima ayam niku sebagian besar. Njur kula tak angen-angen tak balik iki tenggon. Kehidupan dhewe lho. Oh ya wong menyang kudune ya dimi-dimi sik. Untuk memahami agama pun iki kudune ngati-ati, kudu ngerti ben ora apa kan nek ngene iki bodho lima yang to nek cara wis waton ora ngerti tak kok bodho aduh asline nek cara ngantem pun asline kan ora dikenak gitu niku nek cara kula limkan kula kan carane balik kan ya sang yo nganu yo carane tak balekke dengan filosof ini yo berarti kadang mungkin yo mas tangi mas ngantem pun ya jangan ora kena kan seolah koyo-koyo biar ngene to anu ming tip manipulasi suara kendang ya tak menangan oh iya ya jadi cerakaan mau game bahas NU tau nih NU pun cara mengajarkan kan aslinya cara tidak kasar tidak keras mau ngantem ya main gler main ini gler ini gler gler ini tuh jadi murah dikenak gitu nak dikenak kan wayangnya rati so 12 tahun hancur ini berarti kan oh cara nyinani agama pun kudu halus dan untuk nerapke agama pun harus alus ora oleh kasar ngoten lho. Niki sak ning niku analisa kula ki Mbak. Wong kula delok nggon wayang, kuwi wayang ki ledo ora rusake ternyata ning nggo ki ya ora kaya sing sak pemikiran kula biyen. Wala wayang iso satu-satu bareng niku ki. Oh, alah nggih. Ngoten niku. Mungkin kurang lebih ngoten niku. Kadang Werkudara pun bisa menjadi orang bodoh. Kadang Werkudara iso keliru. Contohnya tinggal lakon apa nih kejadian Bagong Bugat kok lakon Bagong Bugat lakon Amarto Binangun jadi Bagong Ratu ini kan Werkudara keliru mituhu dawe Resi Durna kon mateni Bagong padahal niku kan asline ming tipu dayane wong Kurawa ben Pandhawa ringkih kekuatane kon mateni Bagong ceritane kan Drupadi ilang lah niku kan kesalahane Werkudara arep mateni Bagong. Nah, yang berikutnya cara penyusup ini bahkan wong ape pun bisa melakukan kesalahan. Lah, wong elek pun kadang ya bisa ape. Cara ini Resi Durna nih melakukan dua ruci. Nih kan asmi jan us kau penjahat tuh nih. Neng di situ, cara ini gampang nih cara bosan nih wong Jawa wong anu. Ya sekarang nih Gusti Zat kang murubi Zat gitu. Nih kan asmi ya di situ membawa nama baik Durna dilalah dua ruci medun. Enten-tenan tuh cara sing mriku enten carane Werkudara sowan Durna pengin golek ilmu sejati ning sejati ilmu sing asli gawe mituhu ning anu manembah iki kok ngopo lak Werkudara sepurane durung ngerti
diceritani. Lho ngene iki lho, nek kowe kudu goleki sing jane kayu gong susu angin mapane ana e pucuke Gunung Reksono lho. Padahal kuwi dobol durna kowe. Nek kan dene kan wis suasana apa ya? Dilema. Duryudana kudu carane mengekang Durna. Durna kuwi di suatu apa suasana sing sempit. Aku nek mbelani Duryudana mateni Werkudara. Aku mbelani Werkudara, Duryudana kuwi wis makani aku, lak bingung. Durna di situ dihadapkan pada masalah yang sangat sulit. Lah, makno le ngapusi yang terjadi Durno. Banyak saat ini. Werkudara iki lek dapus iki masalah Durna wis ngerti, Werkudara ora bakal mati. Jadi dia sudah melihat kemampuan Werkudara iki wong ampuh digdaya. Masalahnya alas kondang kalinteng jarane alas wingit jalan momoro jalan mati itu alas nganu kendoyono alas jempucu ikut ngerosongo mesti mati ini wong biasa neng Durna wis mengetahui kemampuan ini waktu dulu lah akhirnya neng lagi ngomong ke sak pengkere waktu dulu lu mau dulu dulu tuh mungkin bu akal tekan yang pati bu waktu dulu akal tekan yang pati ura bakal iso ngure kaya coba berawat alas gung kayu gung sulangin ini pas ngurus semua ini kumbotan enten lu ming nyorok ke waktu dulu lah ming dapusi. Lah Duryudana bunga atine. Werkudara ya dek semangat lho golek kayu gong susu angin sing padahal asine wing telek wing dobol kuwi asine. Ning teng mriku ternyata ada wejangan baru bagi Werkudara. Ya niku cara filosofine kan lebih panjang kan. Ya ada panjang ki mosok ngapain ngono. Murid Sunan Kudus dan dia menjadi murid Kinasi kan Mas. Ya mbok pertempuran arep nang sak Joko Tingkir ya Bratayuda meneh niku versi versi waktu itu toh. Jadi dua-duanya sama-sama memiliki pengaruh kuat di Islam di negara mesti kerajaan pada waktu niku toh. Jadi kadang ini delok film ini nggih ape. Sing lan sejarah ini kadang sejarahnya oke sing apa sih jualik kecuali nek sing seneng dengan figur itu omong aku seneng figur Mas Karebet ya mesti aku ngelek-ngelek Arab Nansang ini enten sing seneng Mas Karebet cuman gak ngelek-ngelek Arab Nansang itu karena terjadi karena sebuah takdir pertempuran keduanya pihak gelap pihak ini tuh. Ini tidak bisa dipungkiri aslinya akeh wong sing sing seneng Arab Nansang pun ya ngelek-ngelek Joko Tingkir aslinya ora iso nggawa Islam ini Sunan Kalijogo dia malah cenderung kepada kejawen. Kan Joko Tingkir kan ceritanya aji lembur sekilan duwe aji kota besi kuning bantu Bondowoso di duwe ini kabe. Nah ini ku pancen zaman semuanya ku ya pancen ajian ini. Nah saat ini kan ajian ini Ducati, Ferrari gitu. Ajian bantu Bondowoso ini zaman saya ini fiksen banter. Saya ke Jepang. Iya sampai Jepang. Yang biar zaman saya ini masih beda. Wong biar ini rancu jelan yang muter tenan. Rojo rampuh ya ora dadi rojo nek biyen. Nah niku jlemu ning ahli klenik kan lucu men. Ya jaman iki mau. Melayu bocah ya. Nah niku kan semono ngene iki yo kabeh wali songo berarti yo klenik kabeh to Sunan Bonang iso nyebeh kowe kolang kaling dadi mas ki nek ora sihir apa. Terus nang gak coba lan gitu sih nek cara kula pribadi iki. Enggak mungkin nek kontra dan bentrok enggak mungkin. Ora mungkin. Mungkin ring apa iki? Beda pendapat, beda pendapat. Sing ora seneng karo kejawen niku mesti cenderung ke Sunan Kudus. Ora ana nek Sunan Kalijogo ngene-ngene. Lah sing ora seneng karo wong-wong serbanan kuwi mesti do mlayine teng Sunan Kalijogo. Nah ini kan dulu kau memanfaatkan sebuah kebenaran. Jadi ini benernya dewe yang diindut dengan aku itu rasa seneng ke Jawen. Aku Islam ya Islam yang coroni Sunan Kudus. Wah mereka wah ngomong iku. Ini gak yang bisa mengambil tengah-tengah. Ya iya mana om Syekh Jafar Sotik asli sekolah nanti ini Palestina. Syekh Jafar Sotik Palestina pancen pejuang. Ini Palestina ya sekolah cilik uripe perang terus karo Israel. Sunan Kalijogo terah tuban, ayo pancen wong kejawen bloko. Mereka menyikapi Islam, menyiar Islam pun dengan gayanya masing-masing. Cara kula lah, aku senengi wayang kok kula kon dugeman ki ya iso dugeman ki.
dangdutan ya seneng ning kan aku basic ning wayang pokoknya. Sing basic dangdutan ya terus arep sing arep Islam ya ning ya piye ya ngono. Rumahe Rama Mas. Cara ibaratane iki mon lah cara wong sing seneng ahli ibaratnya ahli apa pengajian teng lapangan dadi kiai pengajian. Ya tetep guys senenge pengajian, nuturi wong. Nek sing seneng mujahadah, wong meneng ning sing penting nirakat Islam ya senenge niku ra iso saling membenturkan diri. Sebetulnya kan problem saya ini kan membanding-bandingkan para ya itu aku condong ini kan bah kai aku sembing kurang yuk memang padahal konoan kan punya ciri khas masing-masing cara membawakan sambil ngopi. Jangan lupa subscribe Jagoan Neon TV gitu. Ini besok sudah masuk ke jejaring sosial. Jangan lupa bersama Mas Likun dan Kang Tohir. Kang Tohir tidur ya. Ngopi dulu gitu. Yang penting ngopi. Sepanas apapun suasana ngopi dulu. Monggo.